Lur, sing ngrene muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau. Thank you.
sebari koten prayetno semuriris Seko balik titioni kondo yoni Sonyo Purnomo Sasi Ning Sesanti Nir kumarani ngerat Prabu Dito sinaping gandingan Ulo narbuko Wiorani ngondo ginupit langning bidaya lunggul Meritadio tepo malupi marsudi Teteping darmai ngerek kautaman Berwakani ngondo ninarik Runtuting boso Tunging kuno ngemusu roso Yanina raso yogaraos Mulat saliro hang roso wandi Beruing diri rosa rumongso rumangsani Lirjal mo milu koco Jarwemo sri nakob caing carito lo peciwis gemelar Jeruning pagliran Yaiku sejati namriksani pagliran ringgit purwo Suryo condron darung yang kartiko Minurubo kudrating kawoso Sarira trihangi diri bawono purwo tekeng Duksino gilir kemanti Teman dati petanganing dino Sasi Warsi Windu kang sarto abad Ketukulan tangkar temangkar kau siram gun kau jahat ingkar bia. Tadio padang ing kutu kutu alangat toko. Buron wenom yang buron tuyo tadio beran antan bawi jalan. Padang terawangan narisang bang rawi. Ingin arsa merbahani jagat. Mungguin jagat pitan duk mungup mungup. Mungguin hangarin bu kerabang merengangah. Lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi. Soyo dangu, soyo dangu. Sumunusang bang arko. Katun semua belak kanan diri ngabang ismu jenar kapar bawah senari sang bang basonto tanam tuh katun ijo royo royo hamangku gunung ingang biru moyo moyo pucu ing gunung kini melan gendanu kasir ing prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kau lo dasi Dener arsamu kaya bogo, garap tegal, sawai Anglur selur tanam medote, sinambi sesendonan Sesindenan, mikul garulukune Hanggiring rojo, kayane Samane ono pirembagan, somor wangi Sangi warga saya tangguh saya inggil Katos nari jagad pus katon melok Dengan kebrat papat lor gitu lewetan kulon Senari jagad kang samrubut biodo Rebut tejo rebut kekuwung para nderitatan ana ing madani madaning padukuhan ing karang kadempel ya ing klambi sireng punapa minastan padukuhan karang kadempel karo ning mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan pola kasimpar pola kependem pola gumantung dadi raja rajaning praja wit saking ulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah Prabila minas dan klambis sireng Awit telengking padukuan wonten wit klambis ingkang kulesipun jemeng Nodaning padukuan wonten wis modabur limasan Sirap sepuh ingkang wis keladuk yuswa Gebya gedhek
linabur gamping cendilo cendak manging cekli sang ajenging wis moga tinggal kumalebet sang Dewarno abrit petak gendiro pusaka bangsa ngamarta noyo ulat antoko tegesi pati ya janggan semoro santo tegesi dadi guru kang gegulang topo broto sabar drono lilo lan legowo wong buka sambir tegesi jalma kang wis jujur lan mikolehake saharidati ing denajab amung mulyaning bangsa raja santo soleh tansah teguh ing paningal datan mangro tingal adhedhasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Ngakarya jagat wicaksana liripana ing paningal limpating kawruta awijaking pangaribawa sang pamung agung ngantos kenging binasake wreksa gigire murup gunggunane datan kenging pinitul mring para satru ingkang kadherekake pengawake bunder tur lemu tegese wong kang duwe gegayuhan kudu bunder tekad gedhe atine sarta mantep ciptane pamriya dimen kalis soro uwal saka penandanging lair terus sing batin lho para dering mangke iki Lurah Semar dering keparang amedhar pangandikan tambuh-tambuh sanggaring para putra nalika semanten rawuhipun nenggih lancur-lancur pandu sewakan sono maneka warna Taji siring tanpa lupa tidur ngabdi pun Semar ngaturaken karaharjan rawuhipun Ndaraja dereke kadang-kadang kuiki kakek ni Semar. Nggih. Matur sembah nuwun. Lho Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturno bekti marang bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lho Gareng tak tumpu pangestu ku tampa nono. Nun nggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih, Den. Iya ya Lho Gareng tak tumpu pangestu ku tampa nono. Nun nggih kula pun dinggo jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Lho Gareng tak tampa pangestuku tampa nono ya Reng. Kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Petro kantong bolong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Ya Petro tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Ya Petro tak tampa. Tiba padha-padha ya Petro nggih. Dipun sekecaken nggenipun sami lenggah wonten ing pendhapenipun Bapak. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki pono kawan Petruk. Ndara Gatotkaca keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestu tampa nono.
Darantarja, kemarin kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Yo, Bagong Pangestuku Tambanono. Darantarsena kula ngaturaken bekti nggih, Den. Yo, Bagong tak tampa Pangestuku Tambanono. Nggih, matur nuwun wis arek Pangestu, Tru. Pangestu yo ndayani lho, Gong. Ha iya aku yo memune arek kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Langkih wong kula ya gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur pendhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula putra-putra Pandhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatutkaca kepareng anglubirna sing samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yen to Gatutkaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwana Yantaka. Ora kitang sithik aku tau tate to udan tau tate mbokmu. Sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe lelabuhane tumrap pepunden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalane kewanci rina nadyane kewanci ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatutkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngersa paduka ngrawuhaken ndara kula Gatutkaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi aturi ayi Gatutkaca. Siwana Yantaka lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel ora ana rasa mesgul atine Antarja. Ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula, Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu, lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong atu aku Rama Kiai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau taken nampa pangudane kakekne Semar, ning kelingi yen to kakekne Semar kuwi dinresnanan dening para Pandhawa. Sekar Gadung Kung Ngas Gandanyo Maweh raras renaning driya tentrem ati kula midhangetaken aturi pengendikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa mliginipun atmajanipun ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatutkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa benjang ginadhang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di
arane kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ana wigati apa Siwana Yantaka pitung dinten kepengker nek mboten kleru nek mboten 6 nggih 7 kula niki nampi sowane adi kula kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen kula nampa adi kula Manikmaya Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika ngiwinastan wahyu katentreman monggo kula didapuk dadi lantaran tumedhak ing wahyu menika kala wau ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah mergo wong dadi lantaran tumedhak kanugrahan menika mboten gampang mergo akeh sing bakal gayo wujuding kanugrahan wong kang gayo kanugrahan menika werna loro ana wong sing apik ana wong sing ngolo nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayo kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik lah nek nganti ketemu karo wong sing ngolo nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candala wis watake angkara budi candala mongko kedunungan wahyu mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan nek nganti kaya ngoten iku lakon ateges ngancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya mongko kula niku ora duwe kekuatan mongko kula niku ora duwe kasantosan mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati lah nek nganti enten napa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel kula sing kapitunan Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki meng mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arepa tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arepa sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk luwe-luwe Bagong Bagong niku anak sing paling wani kali kula nek kula kongkon malah mendelik matane sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa niku karep kula. Ning gandheng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan lah nggih kula ora iso apa-apa ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wayu katentreman nah kula pitados negari Ngamarta mboten badhe wonten sambi kala menapa-menapa. Kawulanipun badhos ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat hanjayeng bawana menika karep kula mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tumedhaing kanugrahan sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya nek ana wong sing angkara murka wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mung kok munggrak jugar
Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila Ndara, kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wenten kasatrian Pringgondani Jangkar Bumiran Kerandu Gumbolo supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya isa nampa kanthi semelehi ngrasa. Siwa Semar, kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawing si ana ya toko Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yayi Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal saguh dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal bebido sarto ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis saguh aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep jaga kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen perlu jaga tak totoi nganti tetes sing getiku ingkang pungkasan kakene Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke. Ndara-ndaramu kae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah kowe iki sing gaweane ngelongi kaya aku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku njogo karo bapak, ya nek sing teko engko kuwi wong-wong sing arep ngeridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek ana luwih digdaya, kowe ana luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kelangan. Ayo ra. Ya luwung aku ora sago wae malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe nganggur tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipise. Psikise kena. Mun nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Kowe cangkeme. Dadi mati wis tutuk le urip lho, Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo jauh banget-banget togong. Wong Semar iki yo momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki yo gedhe labuhane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana yo ora apa-apa, ora ana yo ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos saiki. Nyelekit lho kae. Heeh. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing ngatese kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar, ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono, ndak ora prayoga kedadeane. Pon. Ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem mati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semare koten prayitna. Semore resiko balik titiyoni.
Stityoni Gandayani Trisonya Purnomo Sasi. Oong gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti. Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti. Oong dia tintri madaning padukuhan karang kadembel nalika semanten sami midanget pangandikane pinulu Rasemar Badranaya datan wonten ingkang mobah datan wonten ingkang musik nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negari Ngastina nenggih Rekyana Patih Arya Sengkuni enggak darangan sangganing para sata kulawa minggah madaning pendhapi padukuhan karya Cingakang Samya Mulat. Thank you.
sarwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng hari to deden ceng den cengan blegege kugek sadulita mel mel ha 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 Nolo gareng ora pangling iki daraku Rekyono Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung-priyagung. Oh iya ngono Pak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Tursasana. Kok dengerin orang guyu ya, Truk? Ayo urung kok. Mun kon ngendi-endi kok kon guyu ya ora wangun. Dibagekke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Lu anggape bapak iki diutang Rumestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu Ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arepa lura ning ya penuh senyum. Mm-mm. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Mm-mm. Iki kok wong loro kok mbesengku terus raine. Kaya dikucir di semen. Timbal ana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya ya, Semar ndak tampa. Pangestu ku tampanana panakawan. Nggih kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tampa ora liwat pangestu ku tampanana. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, nala garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong kesrakat kok, Den. Wong boten gadah niku ya wis kurang vitamin. Lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane, kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Truk. Nggih kula pundhingga jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasane guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Wis tuku tampanana Bagong. Kula ngendi kok. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dur, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar.
ingin sepisan aku tilik marang karaharjanmu sak kulawarga nggih matur nuwun syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku yo mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe ternyuh sebabe napa aku tak takon karo kowe kowe le suwita pendawa kowe wis pirang taun mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan kula wis suwita alindara-ndara kula pendawa niku paribasan pus puluhan taun lho la iya ing atase pendawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake kowe suwita karo pendawa kuwi wis puluhan taun aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mammu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik. Ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi bawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine, kaya to kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono, merga omahmu ya mung wujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendhapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Hahaha, kuwi lho dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, pendopo sepuluh sepira tahun ini ya malah pendopo kok payone gendeng separuh, plastik separuh. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalugengrat. Oh, Bronjong. Bronjong sapa? Bola dupa. Iya. Iya pancen bener lah kuwi kudu tok gatekake Mar. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang gun. Apa sing mbok jaluk dening Kaka Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isin nggih lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangkir yen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku dayoh cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe iman niku dayoh cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora
sulap karo gebyaring brondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke ya bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Coba kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ra mandi unek-unekke kowe, Pak. Lho, kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi wenang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nang yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina. Nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngestina. Bagong, arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Ku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho le. Ya men, kaya ngono anake Semar gedhe dhuwur gagilakane to. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan yo ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangsuke sake kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bare ana omonganmu Pati Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngestina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan.
yen perlu karang kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane patih apa? Heeh. Hah. Ngono kuwi wis dadi omongane patih ya. Sing apik kuwi kowe kuwi nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar kaya aku kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang po nggo semenang-menang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis apa jenenge to? Pantes-pantes. Aku nang ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ne. Ngematke. Mburi iki nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus iki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bolak-balik tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Hah? Ismaya. Ismaya. Iki bolak-balik tak tantang. Iki mergo aku bener, Bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Kok meng pate. Kowe iki walah, alah nini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudha duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawani iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan ngeroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki wis bola-balik to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wes takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Okay. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang, ning sak gedhakan iki durung karuan. Kala dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate pacar. Thank you.
Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabar ke. Gue genep-genep ora. Ini ki mau tak andani ngene ki. Tandang tunggas ngono. Tandang des. Dagel aku ilang tadi. Ya, rapop. Sesuk 100 wae lho. Ora kleru kok. Caedan. Panjen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng, kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang, nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong karang kadempel, telung kedheping netra karang kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dinggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Dre. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono iki. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Iki anakmu ki mendorong kan ngopo iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndek masalah kok. Mau nek kon ngewangi. Tru. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Tru? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngaso bengi iki. Tru, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng, gah. Salah. Awes. Mayang awan barang mau ya. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing dene mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis aguh gawe tentreming karang kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tomong. Antasena iki arto kake ngendi? Rae nang gone. Bagong ki edan diret-eret kok ora iso ditras nek ditancepke. Ah ditancepke gone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun riki mamon. Yo. Enggak riki. Malang kerik. Yo. Ndoro Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan wau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Sonturjo. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kuwi perkara perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Sonturjo Antasena. Ha, sampeyan mundur wau sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni.
Eyang Patih Sengkuni. Heeh, eh anu ya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaluk. Santai. Kok yo tegel-tegele goro ngono. Te ora seru-seru iso siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel sinamu. Sengono terus kula gudak ngangge gundul kula. Dia gelangsaran Melayu ngundang Kurawa. Kita ke matamu ki mau tau ngapusi. Diar kapok rawe. Serius lho Mang Mat ke? Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Eh iso. Ah ngeyel. Mboten pitados, ya Tru. Ngoten Tru. Heh. Tru. Heh. Yo yo yo. Yo. Kene tak netke njeblok iki ya. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Ngangkus kulino dicocoki karo ndara-ndara garuk kanca ndara-ndara sira nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh, siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e, Pak, ra sida mrene. Apa iki, Kang? Wong gawa panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggokne yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok emang. Nganti watuk aku. Ha iya. Eh, wis tole. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha bondo yuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kana mak budhalo. Mboten ae gendhing to, Pak? Eh, so gendhing-gendhing apa? Lah nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh, nggih. Neng ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Eh, sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih.
suwun. Ya, Haji Loncat sing nyekar Mbak Ayu. Oh iya. Diaturake. Nah, iki nek sing joget Mbak Aprilia apikno. Wah, ayo iki Mbak Aprilia iki jurusan tari. Oh, apa? Embuh. Senengane wektor kepo kowe. Sok tahu. Kepo kok sok tahu. Pengen ngerti. Ya, ayo, Dek, jumeneng berdua. Ya. Ya. Are aku tak ganti keprakno. Ya. Kok nampani kok ora gelem ora. Ya. Ya. Iya, Mbak. Kendangane lho Den kowe iki penarine iso cara nganu tenan iki, Bu Jawa Barat. Oh iya. Kumaha di dieu? Iya. Maha. Naon-naon-naon? Iya. Naon-naon aja belek-belek aku, belek aja dadanku. Kudu kuwi lagune kok naon-naon. Iya. Iso basa Sunda. Wala aku iki nek neng Sunda iki wis pirang-pirang wong Sunda iki kebatinane kuat no. Wo. Ha to. Aku tau neng pasar tuku pelem. Heeh. Liwat neng ngene cah nom-nom do mlumpuki aku. Kono muni, "Mangga, Bang." Lho kok ngerti ya aku neng gawa pelem aku ya. Tak baleni meneh, lepiran dina aku tuku pelem meneh. Liwat neng ngene wong nom-noman kuwi ya di, "Mangga, Bang." Wis lah ngerti tenan iki kebatinane ampuh. Alat dina aku tuku salak. Heeh, kono muni tet salah jebulno. Kono muni, "Mangga, Bang." Aku muni, "Duk, salak." Aku ya ngono. "Mangga iki monggo." Lah ada neng terminal, wah wis diroko tenan. Iya. Aku neng toilet didodok karo wong Sunda. Dok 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 dok. "Mang, atos? Mang, atos?" Aku bingung nek jawab terus gregeten tak jawab, "Ora encer aku ya." Jebul nang mang atos ki mang mangi bang atos ki wis apa urung ngono lho aku radong ayo oleh punya ori encer. Iya ning encer tenan kono wis luwe. Antil ora. Iya, Mbak. Langsung napa? Dibawani kok langsungan. Aja tiru tatin. Iya. Gunung. Nek panjen ngerti diartekke iki. Oke, silakan. Untuk radong basa Sunda lak artekke. Gunung, ya gunung. Ya. Galunggung. Galunggung utawa basa kramane galunggem. Heeh. Galunggem. No? Galunggem. Oh, galunggem. Kulo mau galundeng. Aduh. Galunggem ora marot tuamu. Kuno. Wis tenan kok koyo bojomu muring-muring to? Iya. Lah napa to, Pak? Ora apa-apa, kuwi aku ngartekke artikulasi apa? Sairmu ilmu iki. Ya. Ben para masyarakat jelok cepogo ngene paham basa Sunda. Mergo wong Sunda iki paling apik ditiruno. Kok paling apik ditiru? Contone wong Jawa. Kuwi nek ning Jakarta seminggu engko mulai wis lali basa Jawa. Kuwi wong Jawa. Engko tekan ngene, "Aduh, di sini panas banget ya, Bang." Alah, wong asline jelok kok dadak panas banget, panas banget. Iya. Kuwi kadang-kadang sok lali asal mula bukane nek wong Sunda dodol burjo nang ngene 15 taun ketemu rong dodol burjo 10 taun basane tetep Sunda. Kuwi le ngajeni karo basa daerah kaya ngono kuwi. Iya. Nek nang kene wah wis kowe ngerti karo wong nggon kono jejer kuwi. "Mami, aduh, mumet ndasku." Mergane wong biyen ndak arep makane Jakarta nyeluke simbok. Wo. Bareng tekan omah kok mami. "Aku pergi dulu ya, Mi. Nanti kalau listriknya oglangan." Yes. Monggo. Gunung. Gunung meneh. Semadang ketunjang. Gunung Sumedang ketunjang.
ketunjang iki tegese ketabrak. Ya, dadi nek arep nyawang Gunung Galundung, Galunggung, Galunggung. Neng pungkure iki, neng pungkure iki ana Gunung Sumedang. Kuwi nek nyawang iki kaling-kalingan Gunung Galunggung. Wo, artine ngono kuwi. Telaga. Telaga Lumbang Gedhe. Heeh. Sangkawayana. Sangkawayana di sekitarnya. Jadi di antara Gunung Sumedang dan Gunung Galunggung itu ada telaga dan pemandangannya di sekitarnya. Oh. Rembecik di tengah gua. Rembecik kuwi adus. Ah iya. Adus, adus di tengah gua. Lah apa ana banyune? Kae lho banyu saka stalagmit-stalagmit. Kricik-kricik-kricik kae gua adus. Oh. Junjungan. Nah, rung rampung adus wis dijunjung. Oh ayo. Sing junjung sinten? Ha sembuh kuwi artine ngono kuwi kok. Dadi rung rampung slak-slak junjung ngono wae lha. Terus kula pundung mon ngandel ora ulah pundung pundung iki bahasane Jawa dipondhong heeh dijunjung dipondhong terus dijegal ndasmu ana wiyaga sing muni dijegal wong kae radong basa Sunda iki gatekno sik to dijegal dijegal piye ora turi sungkur lah ula sungkur nah rekane mondong rekane njundung tudi sungkur tiba bareng oh. Ula sungkar artangi wis kangelan sukar iki sulit heeh sulit iki asu jengkelit heeh tedi Tekdi iki basa Jawane mbok le bengong kok nek menyura to. Tekdi iki basa Jawane endi? Heeh. Dadi bar tiba kuwi terus golek endi iki? Endi iki? Ha. Ning jero gua to peteng. Endi iki? Endi? Bareng ketemu Tiyan. Ketemu iki. Ha iki Tiyan. Heeh. Terus Tarim. Nah, bareng ketemu nyeluk kancane. Rim Tarim. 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 Wis teko Tarim nggih demlek demlek demlek. Terus Tarim Raga Wayana. Raga Wayana iki awake. Dadi sik siji mau wis rampung terus nyerimnya kari kowe ngono. Loro Tarim karo kancane mau lho. Oh, sik kancane ngundang Rim, Tarim, Tarim teko. Sing siji rampung terus nyarem genti kowe, ngono. Oh, Tarim niku lanang. Lanang. Oh, sing siji cetoke? Lanang kabeh, sing junjung mau ya lanang, sing ngadus mau wedok. Oh. Bar mepeni mau le adus mau. Oh. Ora kuat mulo ambruk alemmu. Ha iya. Ngancik. Ngandel ora, Tarim terus ngancik to? Ha iya. Ngancik niku napa? Ngancik iki ngadeg. Heeh. Ngancik di negara di juga dia mak Mbak Aprila sih juga monggo thank you.
omong-omongan sik yo men sing juga teju. Kaya Pak Tommy. Adi Mas, ngene iki terus. Ah, dhe omong-omongan rak kowe wis malah mangkel Pak Tommy to ki ora geus. Gesek ning sing ngerba bola-bali. Ora masalah jareng. Ora masalah nek sing ngrembak. Sing ngrembak men apa ya iki? Ya. Yeah. Thank you.
Matur suwun, Mbak Ayu kali Mbak Aprilia. Ya, wah. Ya kurup ya mak iya tadi Mbak Ayu ya ora sempat nyanyi karo joget iki ya ora bakal iso luwes. Ya. Mula penjogete di anu diaturke dhewe. Ya, sesuk mbok macak penabuh kon joget. Sapa kuwi cangkeme? Ah. Diajarin joget no. Ya dienggo loro-loro weteng. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ayo nggih teruske dhisik critane mengko ndak mandeg dalan. Ya ayo Mak tak derekake. Tan samar pamoreng sokma. Sinukmaya winayu ing asepe sumimpen teleng ing kalbu. Kaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati Datan kawuso manjing wonten teng ing datun negari nalika semanten ing kemapan wonten ing alun-alun utawi wonten jawining kerangkah padukan kerangkah dembel nengge sanggane para sata kula ing samapta ing gati sawiga ing dirangga dhateng rawipun Sang Kyara Patih Arya Sengkuni. Yuk gumulung mangung sireng soto Kurawa kambah ongke surukati te ong merut layut sagung pro ratu ong pripun man bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak. Mulih kula medal saking Karang Kadempel saking Pendhapi kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulat, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murino nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak lho. Nek ora kanthi cara mengkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar murino ora usah wedi kangelan Bagong cekelen. Petruk cekel gareng dicekel dibondo leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Lah dalah. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk Gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, ngestahaken dawuh. Ning sampean ampun keri. Sampean yo maju ngadepi anak-anak Semar. Ayo, aku sing ana ngarep ning kowe sing tumandang lutur karto marmo mriki. Ngestahaken dawuh. Oh,
dadi lamun katututan. Lamun mangsa prawira tigdaya, prawira tigdaya. Ronanggono magawya gelar ira wangwang. Simbah Patih. Ora pangling iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo Mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok yo paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagara-gari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora. Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak pendhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng e, Tru. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan, yakin sumpah iki mbok kena omah salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Gragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Aku yang jelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ra lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, lho delon lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret, Gong? Wah, jan ora perlu kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngentek-entek ke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagara-gari bapakmu ngawu pedhang, ngono to? Lho, Sengkurine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Ma? Hah? Kowe ngene iki mak klap, kae pipa rokok. Udu pedhang. Wah, nggih pipa dudu pedhang. Lah terus iki piye? Piye iki wis do perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumuruning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun mbot pun dantemi mamon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah mboyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha to? Iya, pancen ngono. Tuyu, pun cetha to? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku nek aku mbelani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik utengku lara. Iya. Nuwun sewu Gandeng Ndara Antasena pun boten mbiyantu kali kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora meneh kowe bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartamarma.
matur matur sesuk menawa. Ayo. Surtayu, Petruk, kowe nunggul apa ten? Nunggul nek wis tekan ing pati, lakon penjangkamu engko. Mati. Wah. Kowe diat. Udar kowe. Mati. Gati dajal kepolonya to pitelu. Kowe lajan dadak geleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu kalau pengelan halyo dulmo gati. Cenopati negolo mestino. Terus sampean tindak mriki ajeng ngelablak kowe. Oh, masangi blabak. Ngelablak. Ngelabrak kula. Heeh. Nek kalto malmo cul tayu kalah kalau kowe mempel. Ning dulmo gati iki cinga-cingane Ngestina.
Apa? Cingo-cingo ini ngestino. Ulang mega tak kletak cilamu tak geluak dadamu jebol. Rasa aku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok aku tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan yo lah terus nganggo mendelik matane koyo ngono kuwi. Hajeng tantangan kok rentu untuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Mlablak kowe. Yo. Mangantem sing sak banter-banter. Neng nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Yo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembelo gleleng, ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Yo. Modal kowe. Icolola jempolku suwe-suwe nek jane ngene. Celo, delame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, kene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut delam. Ning ngeplak wis lara, dates-dates. No. Modal we. Ya, nyamburi. Wah, mati dene kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek wis ngene iki, mbok aja nganggo tangan, nganggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ha. Nek tak apuci. Nyamburi wae piye? Nggo gaman. Oke, tunggu ning ngene. Aku duwene iki lho, Dul. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung iki kok pamer ora. Atos-atos. Ha iya wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Padalek. Padalek. Edian kulitmu kenyal. Eh. Dilonokke melu lono, dilenekke melene, padha karo didudut katut durung ngluthung. Ha iya. Mati. Ajeng napa golek pucukane? Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang. Wah, nganggo kampak. Oh, clewet. Mudel. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. We. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulo karo kowe 30 taun gitu. Aku lo selawi sama 30. Ajae 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Ah wong saka Wesi kowe ora apa-apa kok saka Sepon kaya ngono. Aja ngece. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Ngene wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Nyata, nek ora percaya. Nyata percaya. Kulo kok pengen ngampleng cengel sampean. Kita kok pengapsane nggon cengel. Oke, tak silakan. Nah, nek ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik ngacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Tru. Kira apa ya? Kok lenyuara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Jleng. Dititui jleng. Ora pas.
Anjur didi duwi jeleng. Kenang apa, Le? Aji gelar. Petruk. Petruk piye? Petruk ulik. Petruk lurik. Ulik. Ulik, ulik, ulik. Ulik. Ula jujul. Ngapusi. Tutu, tutu, tutu. Petruk ulik. Ulik, ulik. Ulik. Ula jujul. Ngapusi. Tutu, tutu. Ulik. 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 Waduh, aku ya bingung malam ini. Petruk kula tutuk, ning dheweke niku mboten jujul lan nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese ulik. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk lan nutuk nganggo ulik. Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomongamu ki aku bingung. Uli. Ele. Diganti el. Ha tetep uli. Ele diganti el, tetep uli. Ini. Hulu pele el ngeten. Diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli. Uri. Dengkulmu melancar. Melancar ngecan lah. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kulo. Kulo madem liko. Adep-adepan kalau petruk. Terus dia ingin ngomong kali kulo. Dulu mau ganti aku tuh kepingin ngantem cengelmu. Ngomong kok. Tak celenggalak ke. Celenggalak ke. Celenggalak ke. Celenggalak ke. Saya ini perlu penerjemah lho tur. Celenggalak ke. Monggo, monggo. Oh, ada tamu. Ola. Ola. Agak monggo. Nyo. Monggo. Nyo, celenggalak ke. Selenggarak ke. Betul. Jengel kula kula cenggalake jebulene yo. Apa ku meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane cing nutuk dudu petruk. Bagong. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cing kula jeling, kula klekalan. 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 Aduh. Bubuk. Dudu. Klekalan. Klekaran. Klekalan. Ha terus kalah man. Mundur. Mundul, mundul. Wis cetok nek kuwi dadak gawe. Mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe mung batur anu, Petruk ki ponokawan kowe mung pangeran, kowe pangeran pati kok kalah ro batur ki nek karo isin. Kula kok biasa, Mas. Ra isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mundul wekat ketemu dudu wis kalah kalu Petruk kok dadak. Ijen-ijen, ijen lah madang tenang. Jit, non, majura gue. Momong saya. Kae Kurawa aku dumbondo karo Petruk. Patenono. Lantas bikin aku lebih mana cerat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kok kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Loh, dek kapan? Loh. Kok sing kok dek kapan ki piye to? Loh, jare Petruk mati. Sesakit napa? Duh. Salah komunikasi iki aja. Kowe mau krungune apa? Kuku kula mati bali cit. Mawajua. Kaya ana krupuk entekno. Telung warung kula gagal kabeh, Mas. Aduh. Sesekan. Kuping iki mbok sok digunakke ngrokok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah!
Wah, dengkulmu melocot. Nggak ngerti kula citraksi kekekeke noturan kupruk kerupuk entek no. Langsung man, kula ditakoni bakule. Lho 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 piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula yo ngoten. Wah, wis entek. Pun ora tura. Mboten. Lah terus maju matane Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten tak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arep dientekke dhewe. Sesa sampean nek omong ya lera-lera Petruk jebul mlacet ora. Denun. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak lungsu-lungsu nek edu, man. Mang minggir, Petruk ajare. Hahaha, ini rada abot ning rapopo. Thank you.
wilasa
Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu 'ala sayyidil mursalin. Sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in.
para pinisepuh, para sesepuh, para wuh kakung putri ingkang winantu ing pakurmatan, utaminipun Ki Dalang Sinonugroho, para pangrawit Wiroswara menapa dene Swarawati ingkang winantu ing pakurmatan. Kanugrahan sing ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi tansah kapatedakno dumateng panjenengan dalesan kula. Kanugrahan ingkang boten saged kapetang kerto ajinipun kala wau monggo sesarengan kita syukuri kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillah rabbil alamin. Lumantar wasan hamdalah sesarengan mugi nikmat ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan dalasan kula langkung-langkung dumateng Bapak Arianto sekalian ibu dalasan keluarga mugi dipun tambahi dening Allah Subhanahu wa taala satemah kasembadan sedya kula panjenengan tanpun sedyanipun Bapak Arianto sekeluarga saya menika sedya ingkang wonten ing alam donya menapa dene sedya ing akhirat binjang. Lepat nyuwun pangapunten dene kula nerak sebasita awit kadawan dening kadang kula nunggih rayi Mas Arianto sekalian ibu ingkang supados matur ngaturaken wigatos sing sedya kanthi menika keparengna kula sumela atur murwakane atur Bapak Arianto sekalian ibu Muryanti ngaturaken pambagi raja wilujeng dumateng para pinisepuh, para sesepuh, para rawuh kakung sumenang putri, langkung-langkung dumateng Bapa Ki Dalang Sinonugroho ingkang tebih saking Ngayogyakarta Hadiningrat. Sepindah malih Bapa Arianto ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng lelenggahan ngantos paripurnaning pahargyan. Para pinisepuh, para sesepuh, para kakung putri ingkang winantu ing suka basuki. Pikantuk nugrahaning Gusti ingkang Maha Kuwaos rikala dinten Kamis Wage surya kaping 18 wulan Juli warsa 2019. Bapak Arianto sekalian ibu sampun kasembat dan ngeselamaken putronik pun ingkang asesilih pun Imam Mahdi. Pikantuk donga pangestu saking para pinisepuh, para sesepuh, para sedaya ris kalampahan kanthi wilujeng kalis ing sambi kala. Wadene wonten ing dalu punika Bapak Arianto ngawontenaken adicara walimatul khitan mbawai anggenipun ngeselamaken putranipun Nak Mas Imam Mahdi kula wau kanthi menika lumantar adicara walimatul khitan menika Bapak Arianto sekalian ibu nyuwun tambahing donga pangestu mugi putranipun ingkang asesilih pun Imam Mahdi dados lare ingkang soleh jumbuh kalih kekudenganipun yang sepuh satemah migunani dumateng nusa bangsa agama langkung-langkung dumateng sanak sederek tangga tepalih utaminipun keluarga para pinisepuh kakung sumenang putri ingkang kula tresnani ingkang kula bekteni Bapak Arianto Klenggono
sinausto aticara ing dalu menika sampun karantam tebih saderengipun ewas monten. Tasih kathah kekirangan ingkang boten satraju kalih penggalih panjenengan. Kanthi menika Bapak Arianto nyuwun gunging samudra pangaksami. Semanten ugi Bapak Arianto ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng para pinisepuh, para sesepuh, para sedaya ingkang sampun paring sabiyantu ing awujud bau suku eguh pratikel menapa dene tandha tresna. Bapak Arianto nglenggana bilih sedaya kulau tangeh saged bales kesainan saking para rawuh sedaya kanthi menika. Bapak Arianto sekalian namung nyenyuwun dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi amal kesainan panjenengan dipun paringi balasan ingkang tikel matikel saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi para among rawuh menapa dene para kaneman anggenipun paring unjukan menapa dene papan ingkang kirang prayogi kirang gupuh kirang aruh kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Para kakung putri ingkang winantu ing pakurmatan dalu menika Bapak Arianto sekalian ngrawuhaken dalang kundang saking Ngayogyakarta Adiningrat neninggih Bapak Seno Nugroho. Wadene dalu menika badhe mendhet lampahan Semar bangun Pura Kencana. Para pinisepuh saderengipun adicara kalajengaken dumateng Bapak Suparman menapa dene Bapak Arianto keparenga jumeneng nyaosaken gunungan wayang dumateng Ki Dalang Seno Nugroho. Kanthi menika wekdal kula aturaken monggo.
Sutra.
kawan sembah niring ulun kapur bori sang merbeng rat sahanan ingkan meringkan nang sing tasi kang sawekung sidung kawi kena mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kawi saning bisono sono sinamung nang melopes temas tandun lambaing gudo jinantur tutur katilo tulo tulat melap deng maradio minur sitong upo memperam niskoro karono giotim yang jaman burwo binar ditameng lalu tomeng ketuka pasar aning gebito tanggun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng goto sebebiar dumadining wayang purwo purwakaning gondo linarik urututing boso dungeng gunung emusu rosu linaraso yokaraos mulat jari rohang rosowani ruhing diri rosor mongsong rumangsani lir jalmo ngilukoco jarbe bos renakup caing cari itu lo bejewus gemelar jeruling pak geliran yaiku sejati namrik sani pak daran dinggit purwo Suryo Condro darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sehari ratri hangi dari bawono purwa tegeng juk dino kinir gemandi teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan kangkar kumangkar koyo siram bun koyo jawa pating kerembia dadyo padangin kutu-kutu walang atoko buron ponom yang buron toyo dadyo beranaan lan bawi calon padang terawang senari sang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungging jagat witan duk mungup-mungup mungging hangrani wikir abang merengangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang iwang arko katun sama belak kanan ingin abang ismu jenar kapar bawah senari sang iwang basonto tanam tubuh katun ijo uruyu-uruyu hamangku gunung ingin biru moyo-moyo bujuin gunung kena melan gendanu kasur yang merabancono lenggat-lenggut nganti kaya gunung makutomego tanpa tawis dangu sholain kaulo dasi dinir warsangu kaya buku ngarap tegal sawai anglo seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan samarawangi sang iwang arga saya dangu saya inggil katon sunan jagat katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang sami rebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunging praja ing amarta ya ing indra prasta ya ing batana kawarsa ya ing cintaka pura marmo ngubung ke satu setelan tukali sebutan jam ketiga
Pranonegoro Ngamarta dumadi saking kulo-kulo bebanjaran. Singasapan tuh benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantuk uruting cakrawala, wane-wane cakri ing wisik. Samene kineping jurang corong, kinepung guwa sirung. Kinarya susuwing peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisir anter sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwuhang rembuyung, royo-royo karang kiteri. Ruwi-ruwiraning klopo, pratandha bimbi subur, pasiten mawur. Sadengan tinandur kangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung banjengan ngangrangsang langit. Linggak-linggok lampahing tuwing mijil saking sendang-sendang. Mening tirtane lirih pinara para planet tinampi waduk nundung-bendung. Kinaryo hangreni sawah miang pategalaning loro kisma. Wekel pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo. Sadaya tinanduran tantu kang ora kapitan ya badhari siaglaring pasabenan. Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Pategalane lenggo kula wijeng kang arep biyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadaya tangku jiwa sinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya pitiwen sangsang rembaka lamun siang ngaglaring panggonan. Lamun manci serap sunya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Datan ana carane ngandhang nganggo kinanjing palang labet tepi saking tindak durjana cuti. Samya sayek saka kaptiang karya guring nusa bangsa tuwinegari Ngamarta. Wana gunung banging gunung hanggung nyeksa mrek lestari rum tumurun trah tumerah. Sadaya dadira gurugane lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti. Jalma sambet-sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada. Anane mung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji wis mapan jati ning jejiban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya. Kenging pirasake negari Ngamarta nalika semana lagi nganjik marang jaman kencana. Panja kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe bare padang jagat di dhuwur kukusi turto ado marang kuncarane turto kasusreng manca praja lah sinten to wau ing ngasta pisaran ngadil praja ing Ngamarta menang rocapna dosa namaning sang nata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu sri dharma kusuma. Ya Prabu Punta Dewa, ya Prabu Yudhistira, ya Guna Talikrama, ya Sangajata Satru, ya Sanata Sodha Dwijakangka. Nyata nalunaning duguna ngaguna tan ngendhak gunaning jalma, luhur datan ngkulungkuli andhap lan kasor ing sesami. Yen to kinggung jajan luhur ing keprabon, sadalu mangke teno pedhote pinunggal kang kawicarita. Risajaya sanata paring mustinggil mlatrata lenggah dampar kang pinalipi teng encana pinatik sesotya Nawaratna leleme babut permadani sinebaran sari-sari kongas ginanda widuli sajebat kasturi dinaem sanggaring para biyada manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon banyak dalang sawunggaling kacuwas dipanggo kang sami rukma kinebutan naring manyura kanan kiring kongas gandaning sanata pindha prayangan mlabar dumugi ing pangurahan tembeni kang pringa sira sipat kamanungsane panjenengan sanggiwang Bathara Darmangi Jawantah binayang bayang sangganing Apsara Hapsari kawis ngalandhe sangganing para nayaka punggawa yang kawula ingkang samya gantung pasisiran mekambir mlabar Yayah Samudra datan po tepi. Miwah datan kantun sangganing para anung-anung tungling praja ing Ngamarta. Miwah sangganing para kadang. Inging sampun kepareng ngaglah bergagah Yayah Prayit neng kewuh. Mriku to warnane kadang nata satru ing Jodipati ya ing nunggul pawenang. Raden Harya Werkudara ya Sang Bimasena, ya Sang Wijasena, ya Sang Bratasena, ya Sang Kusumayuda, ya Sang Kusumadilaga. Ya Sang Gandha Astrakmaja. Satra gagah pitaksa kudhek wok simbar jaja. Turta kasinungan kasekten linangkung bebasan. Tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinutuk utung.
bila tatanmu kelamun dados bebeteng ing perut sing amarto jemeneng ing sang Werkudara jinajaran lenggahing panangapan do satru ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dewi Batsu ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Dudha Kesa ya Bambang Margana ya Raden Suparto ya Kumbang Ali-ali Satrio Bagus tanpa cacat gua ya Tejo pengawak Tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling Tirta kondang dadi sutyaning rat lelananging jagat lancuring bawana Milo hanggung cinangket dening lenggang sang guminoto ing amarta Prabu Darma Kusuma. Datan ngantun pamungkas ing pasuban. Menika to warnaning pragiling Pandhawa, satriyung sawujajar tuwin bumi Ratawu. Raden Akula Sadewa, ya Raden Pinten Tangsen. Satrio kembar kemanikan, kembar busono, kembar wicoro. Receh pangandikane Angudan Asih, pengawak menjangan ketawang. Hanggung mastuti dateng sabdaning sang Bhumiroto ing amarta Prabu Darma Kusuma. Mila datan mokal lamun tansah cinaket dening sang Bhumiroto ing amarta. Ing jawi andher mlebar sangganing para nayaka samyung gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posolo labet kadang morosibo ing alun-alun lambudak gendera rontek umbul-umbul kiketerhangen danu yayai mondo ing mongso labu bayi ngemegar pintu jamur barat ing mongso rendeng tumbai ngerangap lojat ing arang ing mongso ketiga kawis tinggal obrol busanan ing murwadyo bolo ing ngabrit kembal sami abrit yang tinggal dirukat yukiri pawoko kiraan ing gunung pawoko geni kaya harga ing kendawa kawal agar ingeng seto kembal samnya petak yang jenundur katyo kuntul sobo ing ler-leran ingeng ijo kembal podo ijo lamun jenundur kantyo tetanduran kang tasih kumadung miwa ingeng cemeng kembal samnya langking yang jenundur katyo gagak mungguing pasitran parandiring mangke katingal tidem jinem madyaning pasiwakan negari ngawarto Nadyan gegodhongan tan mengubah samirana datan mampah kapar somong swaraning mandi gending gemblak kromasan tas kepara rambut kati sowang-sowang bating sarengglong bating sarenggil imbal ganti lere mandyaraga wayan beng singgung menyang pacak suci nora saru malasari seneng jroning pasewakan agung kawimbuan swara gongso tinabuh sanggane para abdi dalem ngamarta akarya asri seneng madyaning pasewakan Dada sakling mangke kawis tinggal rawi pun noto agung noto ing Dorowati miwa noto ing Manduro dadi ogura kapan ing galih noto ing Amarta sigra merwani pangandikan kumangguru wijining pangandika sanoto ing dening kababaring lisan
sretenon ning pase waka sono maneka warna Oh.